Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi sahbihi wa mawala hamma ba'du. Fala hawla wa la quwata illa billah. Hadrotal mukarramin, poro bin sepuh, poro alim, terutama pengurus Nahdlatul Ulama cabang, anak cabang, dan semua jajarannya, Bapak Kuramil, Bapak Kapolsek, Pak, dan jajarannya. Niki ada sesuatu yang istimewa dan mriki enten Pak Pendito saking segaran kali jane wong ngaose ten segaran. Bapak-bapak, ibu-ibu, bapak lurah, saudara-saudara sekalian, alhamdulillah telu menika kula kalian panjenengan tasih dipuntakdiraken dening Allah Subhanahu wa taala dalam keadaan sehat wal afiat, sehingga kula kalian panjenengan saged silaturahim, saged wajaha, saged omong-omongan dalam rangka acara rutin Rijalul Ansor yang sudah kita laksanakan. Sekarang tinggal 3 kecamatan, 2 kecamatan, Mojo dan Pare. Mugi-mugi apa yang sudah kita lakukan ini benar-benar akan membawa satu manfaat maslahah fiti lewat dunia wal akhirah. Yang kedua, awake dhewe niki susah karena kehilangan seorang yang menjadi rujukan. Rujukan itu setiap persoalan itu biasanya niku enten rujukan. Jadi masalah-masalah yang berkaitan dengan agama, masalah-masalah yang berkaitan dengan negara, niki Mbah Mun niku biasanya didamel rujukan oleh orang-orang Nahdlatul Ulama. Sedangkan Allah Subhanahu wa taala melalui Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wonten hadisipun Imam Bukhari dawuhaken, innallaha temen setuhune Gusti Allah iku la yakbitu orang jabut sapa Gusti Allah al ilma ing ilmu. Ilmu itu pertama kali yang diajarkan oleh Allah kepada manusia. Sedangkan syariat pertama kali yang diajarkan oleh Allah niku Rabi. Jadi Nabi Adam terus Dewi Hawa niku dirabekne karo Gusti Allah, terus dikai omah uskun anta wa zaujukal jannah. Lah niki Gusti Allah niki mboten jabut ngilmu intizaan kelawan jabut temenan yang taziuhu kang jabut sapa Allah ing ilmu minal ibadi saking pira-pira kawulane Gusti Allah. Walakin yakbitu lan tetapi njabut sapa Allah al ilma ing ilmu biqabdil ulama kelawan mateni wong sing gawa ilmu niku. Dadi ilmu niku ilange mergo nggih matine wonge. Hatta idza lam yaqo, sehingga di dunia ini ida lam yakko ing dalem nalikane wis ora tetep, wa fi riwayah lam yukki aliman, lam yakko wis ora tetep sapa alimun wong sing duweni ilmu. Teng dunya niku berarti sing duweni ilmu niku wis dicabut Gusti Allah sedo. Akhire ittakhadha, takhoyan niku
bakal ngalap sopo annasu menuso ruasa ing piro-piro pemimpin, piro-piro wong sing juhala, yang tidak berilmu. Jadi ngilmune mboten, mboten iso nuntun tenggene. Lek wong niku nyelot suwi nyelot pinter, wong niku nyelot suwi nyelot pinter oleh golek duit. Wong biyen karo wong sak niki ne cara golek duit pinter pundi? Saman rasa khawatir anak era iso mangan. Pinter wong sak niki. Wong biyen niku ora patek pinter golek duit. Fasu ilu mongko bakal takon sapa menungso fa'aftau mongko ngekei fatwa sapa wong biwiri ilmin kelawan tanpa ilmu. Akhire fadollu mongko sasar kesasar wa adollu lan nyasaraken. Semen lihat semakin pinter semakin banyak berita-berita yang sifatnya membuat fitnah nggih nopo. Lah niki mergo ngilmunya niku mboten menuntun dirinya untuk berbuat baik, tapi tambah ngilmune tambah megelne ngoten. Tambah ngilmune tambah pintere oleh ngapusi. Lho nggih, tambah ngilmune tambah pinter oleh korupsi. Nggih nopo. Mulane bolak-balik kula omongne bahwa ada sesuatu yang membuat golek ngilmu niku enten-enten yang bisa menggagalkan niku enten papat Al-Qur'an. Yang bisa menggagalkan orang mencari ilmu itu satu, wa khaba kullu jabbarin ani. Wa khabalan gagal tuno sapa kullu jabbarin. Jadi kalau sampean golek ilmu sampean jangan sombong. Sebab setan itu pinter ebeh. Sampean ora enak apa-apane. Tapi karena abawastakbaru, karena sombong nih, sehingga menjadikan syaiton niku dadi gurune sampean. Yang kedua, waqad khaba man iftara. Jadi maka benar-benar akan gagallah orang-orang yang selalu berdusta. Jadi kita ini akan gagal lek awake dhewe kerep ngapusi. Sampeyan lek golek ngilmu. Yang ketiga, waqad khaba man hamala dzulma. Dan akan gagallah orang-orang yang selalu berbuat zalim kepada orang lain. Karena kebetulan sampeyan punya fasilitas, kebetulan sampean pinter, kebetulan sampean niku sehingga sewenang-wenang zalim. Yang terakhir, waqad khaba man dassa. Khaba-khaba teng Qur'an niku kata sangat teng Qur'an. Waqad khaba man dassa. Kalau kita sudah tidak punya semangat, dadi wis cukup ora gelem nyang dindi. Dadi wong niku kudu ngluyur. Sampeyan luyur mawon. Imam Bukhari ngluyur akhire ngalim. Imam Syafi'i nggih ngluyur nggih ngalim. Lho nggih. Wong nang omahe sisi malah. Kula niki jane dalu niki mboten badhe ngaos. Kula namung kula wau ndamel jaket adem soalnya. Kula ini disukati jaket, nyar nih jaket kula. Sekarang ini jaket kali Pak Dandim, Pak Dwi.
sekali jaket pun naturi awake dhewe kula niki kalih njenengan wis keluarga mawon. Jadi kula niki keluargane tentara. Mah mulane niku kudu hati-hati. Kita ini dituntut untuk memiliki integritas, memiliki konsekuensi agar supaya Indonesia ini tetap menjadi negara kesatuan Republik Indonesia. Apalagi kita sebagai TNI, sebagai Polri, sehingga sampai ada tulisan NKRI harga mati. Karena kalau Indonesia ini tidak menjadi negara kesatuan, niki ngeri. Betapa banyaknya suku-suku di Indonesia. Jadi awake dhewe mungkin lebih ngeri daripada Irak, mungkin lebih ngeri daripada Libya, mungkin lebih ngeri daripada Afghanistan. Kepentingannya itu bukan kepentingan secara utuh, tapi kepentingan karena suku, kepentingan karena keyakinan, kepentingan karena kan ngoten. Jadi sepidah malih kita ini iso makmur lek stabilitas niku damai niku utuh. Mulane Nabi Ibrahim niku dungane Allah maj'al hadzal balada amin. Itu stabilitas berarti. Lage warzubhum lage ngan ahla. Niku dungane Nabi Ibrahim kan mak. Lage berbicara tentang ekonomi. Kanjeng Nabi begitu rawuh teng Madinah, apa yang disampaikan? Afsus salam. Sebarkanlah rasa wa'at imut to'ak, baru bangunlah ekonomi. Nah, Indonesia ini akan stabilitasnya terjamin le awake dhewe iso njogo negara kesatuan Republik Indonesia. Kita sudah punya Bhinneka Tunggal Ika mulai zaman biyen. Indonesia ini sebenarnya persoalannya sudah selesai. Tapi karena ada kepentingan-kepentingan tertentu sehingga itu ubah terus sampai saat ini gitu. Gak barbar sitok karo sitok, bajing-bajing. Selama ngoten niku mboten iso. Warzuk ahlahu niku nomor loro. Nabi Ibrahim niku dungane pada waktu meninggalkan Dewi Sarah, pada waktu meninggalkan Dewi Hajar, Rabbana inni askantu min dzurriyyati biwadi ghairi dzi zar'in setunggal. Cuman teng mriku inda baitikal muharram. Rabbana liyukimus sholat waj'al afidatam minan nasi tahwi ilaihim jik ditambahi warzukhum minas samar la'allahum yashku. Jadi ini pun cukup pelajaran kangge awake dhewe. Mula niku sepindah malih kula namung pesen mawon nggih ngomongi awak kula dhewe, ngomongi lari-lari Ansor niki, satu ndaklah kita memiliki integritas yang kokoh, integritas yang utuh. Kalau Indonesia niki pengen bangun negara yang makmur, baldatun thayyibatun wa rabbun ghafur. Awake dhewe niku lek salat ben kita ndongakne sholawat Ibrahimiyah. Wa ala ali Ibrahim niku sinten? Siji Nabi Ismail, loro Nabi Ishak. Nabi Ishak niki memiliki anak Nabi Yakub. Nabi Yakub duweni anak Nabi Yusuf. Nabi Yusuf terus-terus Nabi Lut nggih. Terus akhirnya sampai kepada Nabi Musa, sampai kepada Nabi Isa alaihis. Lho, sama lek salat bunga nika. Cuman mau coba salat Ibrahimiyah kok kak?
tenane lho Kang. Niku jane pun cukup. Ngaten. Pun cukup. Jadi semindah malih dalu niki jenengan kula jak tahlil nahlil ne Mbah Mun. Wau pun diwaos istihosae Mbah Mun niku sing disenengi nggih. Maca niku. Saduna fi dunya niku Habib Muhammad Al-Maliki. Habib Muhammad bin sinten? Bin Alwi ngaten nggih. Al-Maliki. Bin Abbas Al-Maliki. Biyen Mbah Mun niku nggadahi niku dijupuk teko kitab namine Nubzatul Anwar Wafaidatul Ahyar. Kitab niku lah niku ditambahi ngarepe kali Habib Muhammad Al-Maliki saduna fit dunya niku. Fauzuna fauzuna fil ukhra bi khatijatul kubra wa Fatimatas Zahra. Siti Khadijah niku mboten jahiliyah. Siti Khadijah niku alamah. Karena Siti Khadijah niku muridé Waraqah bin Naufal. Waraqah bin Naufal itu orang pinter-pintere wong Mekah. Karena Waraqah bin Naufal niki sepupune Siti Khadijah, niku apal Injil, apal Taurat. Dan Waraqah bin Naufal niki jadi gurune Siti Khadijah. Khadijah mulai umur 18 sampai 30 niki pun memahami tentang Taurat, tentang Injil. Sehingga dia tahu tanda-tanda kenabian. Sehingga Siti Khadijah niki sampai sumpah tidak akan kawin kalau tidak dengan nabi terakhir. Saking ngalime Siti Khadijah. Lialiane mboten ngaten. Lialiane teng Arab niku kan jahiliyah ngaten. Dadi wong biyen mbok mawon diwaris wong Arab. Mbok itu waris. Dadi lek bapake mati, niki lek gak dirabi anake dhewe sing mbarep, lho nggih. Teng Quran kan teng Quran. Lek mboten ngoten, mboke dirabekne mas kawine didum. Ngaten. Dadi niku pun notok ngoten, notok. Kula mbiyen nangen-nangen Kanjeng Nabi niki hebat sekali. Bagaimana ndak hebat? Merubah dari keyakinan sampai akhlak kan ngoten. Padahal wong Arab niku asale nyembah perkara sing ketok, patung-patung kan ngoten. Terus Gusti Allah niku ora ketok. Lho ngono angel merubah. Jadi Gusti Allah ora ketok, tek wong Arab Gusti Allah akeh. Enten Lata, enten Uzza, enten kan ngoten. Kon ganti Gusti Allah sitok. Kan nggih angel. Lho niku enten ditakoki lho, lek saiki wong rena-rena butuhe. Lek gak Gusti Allah akeh mulai njaluk piye? Niku diomongi malih. Sampean duwe juragan sitok karo juragan akeh pilih ndi? Lek juragane akeh sama dikongkoni ngalor gitu. Kan nggih ngoten mestine. Kula mengke gladur niki nggih. Kula mengke gladur. Jadi nahlilne Mbah Mun. Mbah Mun niku biyen koncone Pak D kula. Jadi nalika Pak D kula dadi manten sing nuntun nggih Mbah Mun tasih teng Lirboyo tasih teng Sarang niku. Nom-nomane Mbah Mun. Mbah Mun niku nggih. Mbah Mun ora iso diomongne. Wong arep mati dina Selasa mawon Mbah Mun pun omong pun dawuhne ngaten. Kiai-kiai niku lek mati Selasa. Bae sing nomor 4, nomor 3, nomor 2 sampai Mbah Mun niku matine Selasa. Sarang niku ngedekne pondok nggih dina Selasa. Mulane lek dina Selasa ngajine pri.
lek Selasa Mbah Mun mboten ngaji pray. Jadi sarang niku lek Selasa pray. Kiai-kiai soale cara pedomane Mbah Mun Selasa niku Gusti Allah nurune ngilmune wong sak dunya niku dina Selasa. Mulane ngler boyo nika lek mulai ngaji nggih Rebo. Rebo niku lek wong Jawa enten Rebo Wekasan nggih. Sama lek Rebo Wekasan niku teng pare mbiyen enek salat Rebo Wekasan nggih. Nggih kan. Nggih. Jadi enek salat Rebo Wekasan soalé niku hasil inspirasi napa-napa ulama-ulama mbiyen pas dina Rebo Wekasan itu Gusti Allah nurune bala mungkin ngoten. Mungkin ngoten. Dadi salat hajat lidaf'il bala. Nggih, ngoten. Salat hajat lidaf'il bala. Nolak bala. Mboten salat hajat Rebo Wekasan salah niku mengke. Niku mengke salah. Dadi niku mengke salah. Kula ngomongne Mbah Mun pun sak monten mawon. Kula ngomongne kurban mawon saiki bahwa niki binjing jenengan lek gelem poso nggih poso setu nggih poso minggu riyane niku wukufe nggih minggu mbok menawi nggih wukuf minggu. Kula teng mriki badhe ngomongne kurban sing badhe kula omongne namung wedhus siji niku diniati kurban kalih hakikah kenek enek sing oleh niku teng kitab Buyatul Mustarsyidin saking Imam Romli niku ngolehne wedhus siji diniati luru siji kurban siji akekoh niku saking cetile nonton sale ra duwe ngoten nggih ora duwe lha lek sampean iso tuku wedhus kain kurban gak kekoh terus gaya wedusi gaya luruh ya kebacut berarti sama. Tapi niku oleh enten sing oleh ini namine Imam Rom. Walau zabaha lan lamun beleh sopo wong satan ing wedusi ji. Wanawa lan niat sopo wong biha kelawan wedusi ji al utkhiyata ing kurban. Wal aki kota lan aki kota niku ajza'ahu anuma. Jadi niku nyuk cukup madan. Lalek orang di wedus ya korban manu ojo manu edili niku manut kaule ibnu Abbas sing darani korban niku ngilekne getih madan. Jadi ini pancen orang gue lah lek sampean duwe kok korban manuk atau bebek utawa pitik niku mboten sah berarti ngoten. Tapi menurut kaule Ibnu Abbas niku sing diarani korban niku ngilekne getih. Korban niku diniati lillahi ta'ala. Takarrub ngarsane Allah Subhanahu wa ta'ala. Yen Nabi Ibrahim niku mulai korban haji sunat cukur rambut ya. Cukur ngisor udel niku apa jenenge rambut ngisor ngetoki kuku Nabi Ibrahim kabeh syar'un mengkoblana. Jadi niku Nabi Ibrahim kabeh niku Nabi Ibrahim niku korban sebagai korban anake ora tanggung-tanggung niku sebagai korban anake dan niku khilaf mawon. Kila kanten sing ngomongin Nabi Ismail dan sing ngomong Nabi Ishak. Tapi mbok menawi nggih Nabi Ismail ini. Ismail. Dadi niku khilaf mawon. Khilaf. Soale barang yang paling dicintai niku lek perintah Gusti Allah ya kudu panggah dilakoni. Nabi Ibrahim mungkin pada waktu niku cenderung seneng teng Nabi Ismail niku. Kebablasan ngoten mbok menawi. Sehingga Gusti Allah ngongkon beleh anake, beleh anake. Tapi dijoli kali Gusti Allah, dijoli wedus kabasan niku berarti wedus bibas. Basan niku berarti wedus bibas. Lek wedus niku domba umure 6 wulan. Masih urung poe.
setahun kok. Lek wedhus kacang niku umur mawon 2 tahun. Umur 2 tahun. Sapi kebo umur 2 tahun. Unta umur 5 tahun. Kidang, anu ngoten. Lha lek sakniki enten sapi, rabi kalih unta. Lho kan nggih mungkin mawon. Dadi niku mungkin mawon. Niku kudu umur 5 tahun. Barang subhat niku kan 70% haram, 80% halal kan ngoten. Berarti kan ngoten. Berarti abot. Pun kula namung kurban namung ngomong niku mawon. Usah ngomong niku sampean wis paham kabeh tak delok wis ngalim-ngalim. Paham kabeh sak kurban wis bolak-balik ngaji kurban. Cuman enten sing halal sing perlu domongne ngoten niku ngoten. Perlu domongne ya ruruwo namung ngoten mawon. Dadi ruruwo. Kurban itu tujuane takarrub tengarsane Allah Subhanahu wa taala. Dadi liyane mboten enten. Kurban tengene wong mati ya oleh. Soale akikah karo kurban niku didhisik ning dhinge kurban niku ben taun akikah niku kewajibane wong tuane sampeyan. Akikah niku sunnatun muakkadah. Niku lek sampe umur 15 wong tuane ora ngakikah berarti kesunatan iki gugur. Dan itu sak urip pisan namo. Lek kurban kan bentar. Sampeyan sak wayah-wayah akikah niku oleh. Tapi lek kurban kan mboten. Mulane nggih kurban mawon. Lale pancen wedhus siji nggih diniati akikah kalih manut Imam Romli. Lah wong niku ora aja kaku-kaku ngoten. Wong niku aja kaku-kaku. Dadi awake dhewe lek sampeyan pengen dadi radikal niku modale gampang. Allahu akbar. Timbalangi nopo-nopo tapi muni Allah. Niku modalnya masih goblok mboten enten masalah. Tapi lek wasatul lidakunu suhada alan nasi niku kudu niku wau alimun niku wau. Dadi wasaton niku kudu alimun moderat. Dadi kudu alimun. Mboten nggih mboten saged. Mboten. Dadi pindah malih dalu niki ya marilah awake dhewe ndungakne mbahmun ndungakne keluargane awake dhewe mbah-mbah awake dhewe yang sudah meninggal wong mati kalih wong urip niku padha padha mawon artinya padha niku wong niku hakikate kan nggih mboten mati panggah urip mawon alame ganti namung ngoten dadi mudari ini aku bangga tapi alami ini sing ganti tapi alami ganti alam barza mengke ganti alam akhirat kan ngoten dengan bakali lateng mereka ini aku biye awai dewi ini so amor Mbah Hasyim Asy'ari kan nama ngoten mau jadi awai dewi ini biye amri amor Mbah Hasyim Asy'ari jadi amor Mbah Hasyim Asy'ari mengke enak ngoten Mbah Hasyim Asy'ari mengke teng dhuwure Mbah Hasyim enten Mbah Mahfud At-Tirmizi dhuwure Mbah Mahfud kan ngoten terus sampai kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Mbah Mun niki putrane Mbah Ki Zubair niki biyen ngaji sing terakhir tengene Mbah Ki Faqih Mas Kumambang Mbah Faqih niki termasuk pendiri nang Mbah Ki Faqih Mas Kumambang nggih ke Mbah Mahfud At-Tirmizi sami mawon dadi bali jene panggah mawon teng mriku enten Mbah Abu Bakar Syakto enten Mbah Zaini Tahlan niku lek diterusne kan sampai kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dadi lek cara Mbah Mun awake dhewe niki kudu pinter nggoleki Ibnu Zaman sing dadi Ibnu Zaman pada waktu niku lek cara Mbah Mun siji Mbah Hasyim setelah Mbah Hasyim sedo teng Lirboyo jadi Mbah Kiai Ahmad Mbah Mun niku mbiyen teng Mbah Hasyim Mbah Mun niku kan king Mbah Huzali Mbah Lanah Mbah Huzali Mbah Ahmad Mbah Su'ed
Mbah Dahlah, Mbah Zubair, lajeng Mbah Mun. Niku mulai bae sing nomor 89 dadi kiai kabeh. Mboten enten pedote. Dadi dadi nggih pancen ngalim-ngalim ngoten. Yen ngalim-ngalim. Pengen duwe anak apik niku wong tuane saleh ngoten mawon. Saleh itu alqaim bihuquq. Lah ora perlu pinter. Apik niku lho, jujur niku angel, angel. Lek pinter gampang sak niki wis. Pinter. Niku ora jujur niku angel. Niku mengke anake saleh. Terutama wong wedok. Wong wedok ya apik saitik ngoten anake pun apik. Soalnya wong wedok niku ya wangel dadi wong wedok. Nggih. Wong wedok kok apik saitik. Wong wedok niku kan padha karo sawah ngoten. Sawah. Sawah niku ya sukete dilaki. Lah ini bagian wong lanang niku kan termasuk cara Gus Muafid kae kan tempat sampah. Jadi wong itu lek ngusu ngono kae berarti padha karo gua sampah. Lah lek sawah tanah niku sae mengke ditanduri nggih sae. Wong lanang sing gawa sukma. Mengke tandurane sampean lelek sawahe teng mriku niku kathah sampahe nggih. Berarti wong wedok niku kudu diupeni sing saestu. Ngoten. Nggih. Sampean ora usah nesu ae karo wong wedok. Soale mengke lek sawah niku tandurane apik, resik mengke tukule nggih sae. Nggih. Tapi lek sawahe akeh sampahe lan niku mengke kalah lek suket. Tekan bundi akhirnya deh. Mula niku iman song gledur ora kronologis blas. Pun kula mengke gledur nih. Kula mboten. Kula niki ngajine yo gledur niku mari. Pikirane rada lorong. Monggo awake dhewe maca kalimat thayyibah. Muga-muga tekone sampeyan ning kene dadi wasilah, dadi sebab, dadi lantaran siji dituruni rahmat Allah Subhanahu wa taala. Sehingga sampeyan matine mati husnul khotimah. Al-Fatihah. Kami lambia al-mursalin malaikatil muqarrabin wa ila hadrati sayyidi sada Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa azwaji ulatihi dzurriyyati nabi Adam Nuh Idris Ibrahim Ismail Musa Isa al-Khatir Ilyas Daud Nabi Sulaiman Isa Yaqub Yusuf Asif warga sadatina Abu Bakar Umar Utsman wa Ali wal Hasan Husain Ali Muhammad Bakir Ja'far Shiddiq Ali Al-Uraidi Muhammad Tibat Musal Gazmi Syed Ali Ridho Muhammad Jasdia Jasita Sasma Sasma Maryam Sati Jasfati Mas Aisyah wa asyhadu rasulullah samzat abasin wa usun ali badrin minal muhajirin wal ansarullah wa musannifin muallifin sina ahmad al muhajir tur rahman sina ahmad sahibul masalif fakih qaddam muhammad bin ali wa alai bi hurairah sama bin jabal nasim malik asah imron baidah bin jarah tolha zubair sa'in abdurrahman bin aus taqas radhiyallahu anhu adallahu barakati ma asrori ma anwari ma uduha jati mahabban karona fa hadidin wa jalakhirah lahumul fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. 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 Ya kana aliyak nasta'ana suratan tan suratul ladina lam ta'lim wa maghdubi alim wa dhalin wa bi wali walil mu'minin. Sultanul awliya zaman wa akhlihi wa imamin lautat wa labdal wa sairi awliya lai ta'ala aina makan masyarakatlah makhwaribya bariya bariya jibayla sana wassal qurani mayitin nabi Muhammad sultanu syiabdil qadir jailan bin soleh musa jangkat lausat syahli Muhammad naqsoban yusabih hamid Muhammad Allah salibikri Ahmad abdil karim al-usri syabiyah sana syahli mad badawi sana kandaya syahmat rifai syabiri masyarakat syahdaki bin adam syahli masyur ya bishad Junaid al-Baghdadi, Syirah Sakot, Syekh Ma'ruf al-Habib al-Jahad, Dr. Isa San Basri,
Jinnun al misri ya bi yamat ya nabi la basal musattar sakandari al qutbillah selebih batil haddad wa usul jami' sufunus sunni fil kutub jamlus salawat al qutlan fasmar bin abdir rahman ala tasri bin abdillah baruk abdullah bin rahman ja'far bin al syekh durus nabi muhammad bin abdul sabib al habib anas bin saleh habib Abdullah bin Husain bin Bahar Ahmad bin Hasan al-Rasyid bin Abu Bakar Salim wa usulihim wa furuhim wa manin tasaba ilaihim suwata ulama'il amilin awliya wa sholihin fi jamadura khoson awliya tis'ah wa usulihim wa furuhim wa manin tasaba ilaihim ma'asis ma'asis ma'ahad ma'asis ma'asis nahdutil ulama wa usulihim wa furuhim wa manin tasaba ilaihim adallahu barakati ma asrarihim wa anwarihim Allah jati mahabbatin karuna fahati fitin wa akhirah Allahumul Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Wau tereng Fatihah Mbah Soleh Darat Mbah Kinal Banten Mbah Khalil Bangkalan Mbah Khalil Karim Banten Mbah Tim Pandiklang Mbah Kiai Ma'ruf dulu Mbah Abdul Karim Kusnawawi Mbah Kiai Marzuki Mbah Kiai Kris Kusohir Kuswahru Mbah Kiai Mahrus Kusimam Buum Mbah Kiai Alawi Mbah Kiai Anwar Mbah Kiai Mansur Mbah Kiai Aziz Mbah Kiai Fadil Mbah Kiai Abdullah Jawhari Gus Maksum Mbah Kiai Abdullah Sirat Gusmat Mbah Kiai Jazuli Gusmi Gusmunib Habib Jafar Sekon Mbah Kiai Hamid Pasuruan Habib Muhammad Al Maliki Syekh Yasin Al Padami Syamin Kutbi Al Madani Habib Jafar bin Abdul Karim Al Barzanji Habib Abdurrahman Al Tibai Habib Ali bin Muhammad bin Husain Nafsi Abdullah bin Husain bin Rahmat bin Hasan Al Tawal Syekh bin Abu Bakar Salim bin Ali bin Jafar Al Haddad Niki Mbah Ki Zamroji Mbah Abdullah Mbah Aslihah Mbah Nasruddin Kiai Najib Kiai Bakir Haji Salamun pokoknya sing teng kertas niki kabeh mawon termasuk Mbah Kiai Damiri Pak Haji Saiful Mas Agus Mas Amar Mas Pur Mas Fuad Mas Suko Kak Nur Bu Mikulsum Mas Sentot Pak Ran Pak Lan Pak Man Pak Herlambang Pak Haryono Pak Imam Murtado Pak Imam lajeng Mas Mo, Pak Anwar, Pak Dardiri, Pak Sukri, wau enten sing mati nggih kula. Kang Dik, Kang Dik iki jenenge Kang Bet mati, adike Kang Dik. Lajeng wingi mboke Pak Maji niku nggih mati, muga-muga Husnul Khotimah ngeten nggih. Wa usulihim wa furuhihim wa man intasaba ilaihim lahumul fatihah abaina bayi abaina wa mahatina mahat mahatina astatina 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 kholatina amamina masyikhina masyamasyikhina jamil muslimin muslimat mu'minin mu'minat al-lahya imin humal amwat umati sayyidina maulana muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa nakhusu khususun khusutan ila mangkana tilkiru ahwat tilawah bisa bantar bismihim mbahi mahmun niu namine mbah lanah mbah huzali lajen mbah su'eb mbah ahmad mbah dahlan lajen mbah subir mbah mun lajen murotwani mbah mun mbah dawi lasem Mbah Dawi teng Lasem niku ten Mbah Dawi Mbah Imam Mbah Maksud. Lasem niku kurese kurese Indonesia ngalim-ngalim biyen. Dadi teng Lasem niku ngalim-ngalim termasuk Mbah Siddiq, Mbah Abdullah Siddiq, Mbah Mahfud Siddiq kan pendiri-pendiri NU kabeh. Lajeng enten Mbah Maksud, enten Mbah Hambali, Lasem, enten Mbah Khalil, enten Mbah Mansur, bapake Gus Khalil Mansur. Lajeng teng mriku enten putune Habib Umar Sato. Umar Sato niku kakange Habib Abu Bakar Sato sing gawe kitab ya ana tu talibin niku. Teng mriku enten Mbah Hamzah, enten Mbah Syakur, Mbah Syakur niku bapake Mbah Fadol. Mbah Fadol niku sing gawe kitab Kawakibul Lamaah yang dibuat pedoman orang-orang Nahdlatul Ulama. Jenengan kudu paham niku, buruh. Buruh. Jadi enten lajeng Mbah Abdurrahman, Mbah Muslih, Mbah Khudori niku Garjo.
Wae dhewe gurune Gus Dur ya. Gus Dur Bahudori. Bahudori niku niku andalane Isik Ghazali. Kok malah dukun kula. Bahudori kan terkenal Bahudori. Magelang, Magelang. Lajeng enten Mbah Amir Mbah Muhammadun Pondok. Lah Mbah Mahfud kan monggo teng to Mbah Kiai Abdul Manan, Mbah Kiai Abdullah. Mbah Mahfud niku duwe adik namine Mbah Dimyati sing dadi kiai teng Tremas. Mbah Dimyati niku dulur namine Mbah Kiai Abdul Rozak. Abdul Rozak niku duwe dulur namine Mbah Kiai Dahlan niku sing ahli falak. Dadi ahli falak dibek mantu Mbah Soleh Darat. Masalah darat ya gurune wong tanah Jawa niku Mbah Soleh Darat. Kulo mengke ngladur wa usulihim wa fuihim wa maring tasabailaihim annallaha tawassahum birahmahul maghfirah wa yasakinul jannata bi rahmatihi al fatihah. Alhamdulillah nisyaton bismillah. Billahi rabbil alamin arrahmanir rahim wa bihi yaqti. Ya kana abdi kana sutana suratan sang suratul ladzina amta alim wal maghdubi alaihim radhiyallahu rabbi fil li wal walidayal mu'min amin. Tenggene keluarga kula, keluargane panjenengan sedoyo. Keluargane orang-orang yang pernah berjasa teng desa mriki, teng kecamatan Wates, teng wong Kediri niki nggih pejabate rakyate aparate sedungane muga-muga Kediri niki selalu dalam keadaan kondusif ngoten nggih rukun Kediri niki muga-muga soalnya Kediri niki badhe pilihan lurah ya Pak 250 desa ngoten sendi ngoten niku tanggal 10 napa tanggal pinten September oh nggih September napa Agustus Oktober November Agustus September Oktober nggih muga-muga mawon urah lurah-lurah sedungane dadi kabeh wonten mawon. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Ya kana ayyuhan nasta'inu sirotan sirotul ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Amin. Saleh kula dijaluki donga anake Aris, Aris niku PM nang Kediri niku anak wedok namine Sekar sinten kula lali. Kalih tiyang mriki lho wong. Niki to kene kresek. Kresek yo nggih anak. Anake nggih lanang dadi anak lanang. Sedungane muga-muga dadi saleh salihah. Anak-anake jenengan nggih to, keluargane awake dhewe muga-muga awake dhewe niki kehidupannya semakin hari semakin sejahtera ngoten nggih. Semakin hari semakin baik, semakin hari semakin muga-muga sugih kabeh ngoten. Sing melarat gua teng laut mriko. Lah lek sakniki wong golek mantu mesti pengen sing sugih, nggih to. Sampeyan golek mara tuwa ya pengen sisi wong melarat niku entek. Ngoten lho, entek karepe dhewe. Al-Fatihah. Wis niki sing teng kertas niki kabeh Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya kana wal mu'minina. Amin. Allah. Kula mriki kalih Pak Lurah Jajar. Lo mampir tengene Pak Ari niku. Wis teng mriku Pak Lurahe pas nang kono terus bareng mriki. Dungakne mawon wates niki tinggi dadi kecamatan yang sae ngoten nggih. Sak wargane niku sae-sae. Kehidupannya dicukupi kali Gusti Allah. Al-Fatihah.
ya kana bil mustaan sallallahu suratul ladina mantan sungkongku sing bugi mriki ku wabeh niki ditakdir kalian Allah kan ditakdir bejo mulya selamat dunia akhirat lek mati mukomko dipateni kalian Allah kan mati husnul khotimah. Mati husnul khotimah niku mati say artine pas mati niki pas mboten dalam keadaan maksiat ngoten kan kathah saniki mati pas dalam keadaan maksiat niku awake dhewe. Awak itu masih biyeling tapi enggak jempol mawon, ngerti enggak? Lek mati mboten pas dalam keadaan mah. Wong-wong niku pada hakikatnya kok akhire piye niku ora roh. Masih saiki ketoke sampean pe khusuk, nggo tasbih, serbanan gitu to. Lengone serimpi. Ora mesti wong niku dereng mesti. Jadi wong niku ora mesti mulane ora oleh kemlinti ngoten. Wis muga-muga nggih niku awake ditakdir bener-bener takdir kalian Allah kan ditakdir bejo mulya selamat dunia akhirat. Lek mati muga-muga dipateni kanthi mati husnul al-Fatihah. Ya kana abiy yang nasta'an asratan usratul ladina namta alaihim wal mautubi alaihim walabdurin rabbi filli wali walidayya walil mu'minina amin. La ilaha illallah wallahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizraka alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak fa innama al-usri usran innama al-usri usra fa idza farauta fansab wa ila rabbika farwab. Bismillahirrahmanirrahim. Alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizraka alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak fa innama al-usri usran innama al-usri usra fa idza farauta fansab wa ila rabbika farwab. Bismillahirrahmanirrahim. Alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizraka alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak fa innama al-usri usran innama al-usri usra fa idza farauta fansab wa ila rabbika farwab. La ilaha illallah wallahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Inna anzalnahu fi lailatul qadr wa ma adraka ma lailatul qadr. Lailatul qadri khairum min alf syahr. Tanazzalul malaikatu warruhu fiha bi'idni rabbihim min kulli amr. Salamun liya hatta matla'il fajr. Bismillahirrahmanirrahim. Inna anzalnahu fi lailatul qadr wa ma adraka ma lailatul qadr. Lailatul qadri khairum min alf syahr. Tanazzalul malaikat min kulli amr. Salamun ya hatta matla'il fajr. Bismillahirrahmanirrahim. Inna anzalnahu fi lailatul qadr wa ma adraka ma lailatul qadr. Lailatul qadri khairum min alf syahr. Malaikat warruhu fiha bi'idni rabbihim min kulli amr. Munia hatta matla'il fajr. La ilaha illallah wallahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahus samad.
lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahus samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahus samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. La ilaha illallah wallahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbil falaq min syarri ma khalaq wa min syarri wasiqin idza waqab wa min syarrin naffatsati fil 'uqad wa min syarri hasidin idza hasad. La ilaha illallah wallahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbin nasi malikin nasi ilahin nasi min syarril waswasil khannas alladzi yuwaswisu fi sudurin nasi minal jinnati. Astaghfirullahaladzim. Innahu kana ghaffara. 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 Sallallahu ala Muhammad. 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 Sallallahu alaihi wasallam. La ilaha illallah. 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 La illallah. La ilaha illallah. Illallah. La ilaha illallah. La illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah.
ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, ha illallah, la ilaha illallah, ha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, ha illallah, la ilaha illallah, ha illallah, la ilaha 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 illallah, Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam syarrafa karrama majadha mala bin adam wa amna haradiyallahu ta'ala nahli baiti tahirin wa sabil akramin al muhtadin aswaji tahirat ummahatil mu'minin wa tabi'ina tabi'in lau sawmitin man nulida minal muslimin alayna ma hum wa fim birahmatka ya arrahman rahimin kalimatul haq La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alaina hayya wa alaina mutu wa biha nusin insyaallah taala wa nahnal aminin amin al fatihah Bismillahirrahmanirrahim Tengene kanca-kancane awake dhewe sing kada hajat mugo-mugo dikabulne hajati sing sakit mugo-mugo inggal diparingi saras amin sing utang mugo-mugo nang iso nyaur sing nyambut gawe angel-angel mugo-mugo diparingi rezeki ingkang kathah ingkang limpah sing dodol-dodol niku masakne lho sampeyan sing cukup sepeda dodol-dodol sing susah-susah muga-muga dijoli bunga kalih amin sing golek bojo muga-muga ndang oleh bojo amin ben iki sing amin iki kira-kira pengen bojo loro kok sing padu kalih bojone muga-muga ndang rukun malih al fatihah Wis ansor niki didungakne iki, ansor niki didungakne NU wong-wong NU wong-wong ansor. Mugi-mugi gadhah sunggalipun integritas niku. Terutama niki nggih TNI Polri. Indonesia ini akan aman, akan damai. Lek awake dhewe komitmen, kita punya konsekuensi ingkang kokoh, ingkang kuat. Awak iblis muni bahwa NKRI niku harga mati. Mati. Awak iki berarti dipuntut tanggung jawab. Dadi eneke ngalor ngidul negara niku tanggung jawab niku sing mukul mboten namung TNI kali Polri nggih panjenengan sedoyo mboten. Mula niku Indonesia niku mbok menawi telat mestine Indonesia niku kudune wis enek wajib militer ngoten. Dadi wonge ora gladur nemen. Wong Indonesia kan gladur kon antri ora gelem. Kon kan ngoten. Terus gua barang-barang wis sak karepe dhewe kan ngoten. Jenengan lek ten njaba ngoten kadang-kadang niku dalam hal ngoten niku ketok bisa ngoten. Isin ngoten. Muga-muga kanca-kancane adil ing haji niku dados hajem mabruro sakyan maskuro lan ben mahuro amalan makbula tijarotan lan tabu saniki soale hawane panas 45 derajat dadi wis setengah mudar ngoten nggih Al-Fatihah. Ya kana. Suratul ladzina ta'alahi wa iril madu alaihi malaqatin wa fil wa li walidayya wa lil mu'minin amin.
pun muga-muga apa sediwaca awak dhewe niku dadekne sebab dadekne lantaran keluargane aja sing mati-mati dijembarne kuburane. Terutama niki Mbah Mun, terus keluargane Mbah Mun muga-muga diparingi sabar. Muga-muga ndang enten gantine malih masih gantine niku sak ngisore. Allahumma ighfir lahum warhamhum wa'afihim wa'fu anhum wastur uyubahum watub taubatahum wataqabbal a'malahum wanawwir kuburahum waj'alil jannata mahwahum wa madkholahum birahmatika ya arhamar. Wong niku lek ismuni ya arhamar rahimin kon amin. Niku hadis niku sing muni ya arhamar rahimin awale malaikat. Amin. Hadis ngoten. Hadis mak ya arhamar rahimin. Dadi sampeyan lek donga muni ya arhamar niku ngasih enten bagian ya arhamar rahimin. Ya arhamar rahimin niku hadis niku. Farij'alal muslimin ya rabbana ya rabbana niku. Niko hadis niku. Jadi lek muni ping telu terus ndonga. Dadi ndonga ya Allah, kula pengin rabi malih. Nusu kabeh wong wedok-wedok niku wis mureng. Saman rodok lara berarti. Lah tapi awake dhewe niki lek sensus penduduk. Wong wedok niku luwih akeh timbangane wong lah turane nggo nyandi iki. Lho sampean angel lho, mikir niku angel. Mikir niku angel. Niku angel. Niku kenyataan ngoten nggih. Alamat kiamat niku bencing lek wong wedok wis akeh wis. Semen masih ngluke wisan. Dadi semu akeh nggih. Niku alamat kiamat termasuk. Termasuk alamat kiamat. Mula niku semen lek dalu ndonga nggih. Mugi-mugi ya Allah kula niki kakehan dosa panjenengan sepura dosa kula dosane bojo kula alhamdulillah duwe bojo ora patek ayu dadi aman upamane ngono lah niku upamane ngoten lho sampean tau nyukuri teng bojone mboten lho niku penting niku sampean piye disyukuri ini bojo ini disyukuri alhamdulillah ya Allah masih sucang ini aku rodok ini ini aku sampean DP-DP tengah sana Gusti Allah anak kulon aku mulai ngelak mulai dalu padahal kulon aku mulai malah iso diwadul ini dengan Gusti Allah. Jadi apa yang menjadi persoalannya awak dhewe niki diwadulne teng Allah Subhanahu sampean lek duwe ruwet karo bojone niku ora usah ditutur nang wong liya. Sampean padha karo mbuka aibe awake dhewe. Semen wadulne teng Gusti Allah. Ya Allah, bojo kula angel omongane pamane dibonjo 5 miliar njaluk 10 miliar pamane. Iki semen wadulne. Atine bojo kula panjenengan paringi nrimo. Panjenengan paringi ati sing mboten ngerang. Ngoten. Mula niku sampeyan lek nyambut gawe budal muni bismillah, eling Allah Subhanahu wa taala. Mengki lek mulih muni alham. Ya Allah alhamdulillah kula teng pasar pun dipisu-pisui wong. Saman ngono wis hebat, sampean bakal ditoto kalian Allah Subhanahu. Lha niku saestu. Niku celengan jenenge. Nggih, sampean dipisu-pisu wong niku celengan. Dilok-lokne wong niku ce. Binjing awake dhewe dikeki apike wong niku eleke awake dhewe dikekne kiambane. Lho niku teng hati-hati kan jelas niku. Tapi kula ora ngandel potongane sampeyan kok ngono dipisui wong dipisui mesti. Oleh bales tapi paling boten padha nggih sak ngisore wae matamu nggih. Matamu geni.
Lah iki kan ngoten. Dadi elastis ngoten. Persuasif. Mulane wong NU niku lek dakwah kan enek tasamuh, enten toleransi sosial. Kan awal alladzina yunfikuna fis-sarra. Punya kepedulian sosial. Sama lek dadi wong NU aja cetil-cetil ngoten. Mboten oleh cetil niku gak oleh. Nomor kali wal kadziminal ghaidh, punya integritas, gadai konsekuensi, gadai komitmen. Nomor telu wal afina annas, punya toleransi sosial, dan mriki enten Hindu, enten Kristen, enten kan ngoten. Jadi Qur'ani sudah jelas nih. Wal afina annas wallahu yuhibbul muhsin. Pun kula mengke gladur sampean tak tulis ngantuk kabeh. Bincang semua ngajine Kemis prai ngoten nggih. Tanggal pira niku prai? Terus ngaji malih tanggal 22. Jadi Kemis niku Kemis malih ngoten manggone teng Arjosari. Arjosari niku pondok mantenan niku Danau. Niku enten prapatan terus ngilen terus mawon sampean. Notok mungkin tentang berikutan tentu lewat pasar gambar katuan pasar gambar alah sembarang lewat di sampai ke kokono ke kayu raro sama lek mulai engkau kompleks sih yang rono bang ketenangan adem adem jadi sudah malih biji ngaji nih teng berikut kecamatannya Wonogadi Wonogadi sampean ngaji gih monggo mungkin ngaji gih monggo turu mawon nggih monggo mboten napa-napa ngoten niki kabeh mawon njaluk ngapura wal afu minkum maulaya sholli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihim maulaya sholli wa sallim daiman minkum wallahul muwafiq ila aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.